Wong sampean gak delok di ngarep gerbang ngono, ono tulisan opo nge? Download opo? Maaf kampung ini sedang di download. Oh. Lockdown, don lock opo nge lo mas? Mangane keluarga aku tonggoku kai sore ini mas, gara-gara kampung ini di download. Opo polai ono naronai, opo jenenge makroni. Opo sih berita ibu, sing medeni mateni.